Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, wala khawla wala quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber, lover, dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, misalnya bisa buat beli sawah, bangun rumah yang mewah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawadah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan soleha, amin ya robbal alamin. Dan semoga saudara-saudaraku yang belum menikah segera mendapatkan istri yang solehah, amin ya robbal alamin. Saudaraku semuanya, alhamdulillahirabbil alamin. Di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa doa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selawas-selawas saking welasnya Gusti Allah, amin ya robbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, malam ini saya mau bersilaturahmi ke rumahnya Mbah Sudiro. Beliau ini dulu dukun santet, dan beberapa waktu yang lalu beliau kembali menyantet orang. Ya, namanya hati manusia kita nggak tahu, terkadang baik, terkadang buruk. Semoga saja kita semuanya selalu diberikan cahaya nurullah, sehingga hati kita bisa selalu menemukan jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mohon doanya karena saya sangat rindu sekali dengan Mbah Sudiro, dan insya Allah kita akan bersilaturahmi ke tempat beliau, ke rumah beliau. Ini rumahnya, sana itu. Ya seperti ini. Siapa tahu beliau masih ada. Tapi ya saya yakin beliau masih ada. Dan insya Allah kita mau ke sana. Sebelum kita ke sana, kita bersolawat dulu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kadang-kadang ayo leh, kita rumahnya Pak Sudiro leh. Hati-hati. Jalannya ke rumah beliau kayak begini nih. Awas, hati-hati ya, Kak mundur dulu, Kak mundur. Jalannya kayak gini. Allah. Udah situ aja, enggak apa-apa. Mas Andi, baru kali ini ya, Mas Cahyono ya. Baru kali ini apa? Saya ajak ke rumahnya dukun santet. Ini rumahnya Mbak Sudiro ini. Allah. Hati-hati. Wah, ada tongkat. Ini beliau ini kayaknya sedang bermeditasi deh, Kang. Itu. Lah ya.
Bau-baunya sih kayaknya beli nyantet lagi nih. Allahu Akbar. Pak Sudiro, Cak. Itu kelihatan tuh, Kak. Tuh ya. Kelihatan tuh? Tuh beliau tuh. Aduh, kenapa kok sekarang auranya jadi hitam ya? Eleh. Auranya jadi hitam. Ya Allah ya Karim. Pak Sudiro auranya hitam. Sampean kudu hati-hati ya. Karena ini saya berasa ada yang nggak enak deh. Apa sampean nggak usah ikut deh? Tumut mawon, Pak. Ikut. Nggih, Pak. Auranya hitam loh le. Nggak apa-apa sampean. Betul napa-napa, Pak. Tapi sampean harus tetap ini loh. Baca sholawat terus loh ya. Nggih, Pak. Insyaallah. Karena auranya hitam loh le. Auranya hitam loh le. Auranya hitam. Coba le baca sholawat pelan-pelan ya, dalam hati le. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Aku kok aneh perasaan nggak enak ya le. Sampeyan ikut apa enggak ya? Tumut, Pak. Aku perasaan gak enak ya perasaanku. Mari kita delok aurane hitam lho le. Karena apa? Karena piye ya? Sudah apa-apa, bismillah. Pokoknya kita datang ke sini nih karena kita itu pengen mendoakan saudara kita lah. Intinya seperti itu. Karena kita tidak mau saudara kita itu terus terjerumus ke dalam kesesatan. Karena pada hakikatnya sebenarnya beliau ini dipermainkan oleh setan, oleh jin. Gitu loh. Bukan beliau itu sakti, tapi dipermainkan sama jin kayak gitu loh. Astagfirullahaladzim. Mohon doanya untuk semua saudaraku. Saya sendiri banyak sekali fitnah-fitnah yang menyerang saya. Sehingga saya gimana ya, lama nggak nemuin dukun ini, Mbak Sudiro ini. Bismillah, tidak apa-apa ya, jangan ikut ya. Terus selawat aja. Assalamualaikum. Oh. Kamu, Pak. Kami iki, Pak. Kula nuwun. Oh, tuk. Oh my God. Lagi aturan. Apa weh? Kula kula kenal. Kula Pak Ijo, Mbah. Pak Ijo. Ayo. Nggih. Ngapa ini? Kok kerem Pak iki, Pak? Anu, Mbah. Kula kayak enggak gawe panganan ke mau. Mboten, Pak. Ngapunten, Pak. Ngapa kuwi? Anu, sumpah. Kula badhe silaturahmi, Mbah. Berdaya. Nggih. Bertamu. Nggih. Arep punya kok ini, bertamu kuwi. Silaturahmi, Mbah. Kula pengen ketemu jenengan, kangen. Kangen. Nggih. Pirang bulan ora kepethuk kok kangen. Lah kula teng griya enten kathah kerjaan, Mbah. Kula teng griya diarani dukun, terus kula teng griya dia di fitnah ya akeh sing musuhi. Akeh sing musuhi karo kowe. Nggih. Heeh. Ah. Injih, Mbah. Apa masalah iki apa? Kula mlebet riyen angsal, Mbah. Hei. Jam lego. Mlebu. Ojo nek jogo ngono. Ah.
Ayo, Kang Bu. Nggih. Oh, Cok. Nggih. Lho, Woi, Cok. jeleke kok mlebu to. Nggih. Nggih, Mbah. Kula nuwun. Hati-hati le, Mbah galak. Kowe nggo kanca sapa, Cok? Iki boloku, bolo ngarit. Bolong arek. Heeh, aku lek ngarit kalau iki. Karepe nyapa? Bocah rene karepe nyapa? Ngancani kula, Mbah. Ngancani ku aja nesu-nesu kok cepet tuwek. Heeh, tenan. Aja nesu. Ngancani kowe. Heeh, ngancani aku. Kowe apa wedi rene dhewe, Oh. Methuke karo Sudira, Ora, kok ora wedi ora. Ora iki. Astagfirullahaladzim. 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 Mboten, Mbak Amit. Kuwi kancaku. Kuwi iki ya pengen. Allah, astagfirullahaladzim. Demi Allah aku kaget tenan aku. Ya Allah ya Karim. Karepmu piye? Karepmu piye teko kene? Ngeten, Mbah. Jenengan kan baik kula. Jenengan kan tiang sae. Jenengan kan wong apik, sabar. Lah mangkane kula niku kangen kalih pituwahe jenengan. Kula niku kangen kalih panjenengan. Saya itu makanya pengen silaturahmi ke sini. Mau ketemu sama jenengan. Ngoten. Ngene, Jo. Tak jelasne sing tak Allah Akbar. Apa? Kuwi iso apa to, Mbah? ngerti to. Kowe dhewe ngerti to. Buka dhewe nutup dhewe. Kuwi mau buka iso nutup dhewe. Astagfirullahaladzim. Iso buka iso nutup dhewe. Aja gumun. Ora Aja ngomong. gumun. Aku kaget. Aku Linggo sampeyan. Iya, linggo le. Sing sopan titik karo mbae. Sing sopan le. Wis sopan, Mbah, wis linggo. Kae iso buka dhewe pintune. Kae to. Kae lawang kae ora usah gumun. Sudira ilmune wis kebet wis tambah akeh timbang dhisik-dhisike. Ngerti to? Ngerti ora aku? Iya, aku ngerti. Hah? Astagfirullahaladzim. Ngene, Cok. Aku dhisik wis mbok sadarne. Ya to. Dadi wong apik. Dadi wong apik banget. Ora enek gunane dadi wong apik. Serba salah, Jo. Kowe ora takok salah nek ndi ngono. Salah ning ndi? Lah, ya ngono, aja meneng aja kademen. Aku kaget, teman ngomong guala eram aku kaget. Apa ngerti saiki? Lek Sudira ki galak. Aku gak ngerti ya. Sampeyan mukae malih ngedeni to. Dadi wong apik, ora enek penere, nulungi wong lara, dianggep nyantet, dianggep nenung. Ngono ki bener ta, Cok? Ora. Mboten, Mbah. Aku ndak bener, Mbah. Sing ngarani sing ndak bener. Sing ngarani tapi sampean sing sampean lakoni ku mau bener. Sampean nulungi wong mau bener. Sing ngarani tok sing ora bener. Mangkane sampean dadi panggah wong sing bener, Mbah. Ora ngono karepku, Jo. Pripun? Karepku ya ora ngono kuwi. Bengok-bengok, Mbah, wis bengi. Aku wedi. Aja ndek wedi. Ora aku wedi. Berhadapan karo Mbah Mboten. Sudira. Heeh, tenanan. Karepku ki ora ngono kuwi. Oknum sing ngono-ngono kuwi ilinga. Mbah Sudira wis dadi wong apik. Heeh. Nulungi wong lara-lara sing lara apa ae wis iso mari malah dianggep Mbah Sudira ki tukang nyantet. Hah? Kembloh tak dieguri banyu tak dieguri. Saiki Sudira wegah dadi wong apik. Sudira arep nyantet neh kaya sing wis-wis. Ojo, Mbah, sabar. Sabar sik. Aja nesu-nesu sik. Sing sabar. Sik. Aku kok sabarne ra iso, Jo. Sik Mbah, iya. Heeh. Sik kula tak nyuwun ngapura. Ngeten sik tak ngomong ngobrol riyen. Kula tak matur riyen. Saya tak bilang dulu. Ngeten lho.
Kalau kita itu berbuat baik, lah awake dhewe nglakoni apik, berbuat baik itu atas dasar untuk mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita berbuat baik, lek dhewe nglakoni apik, mung karena menungso kuwi mau ora ngerti sekabehane. Mangkane ya jek ngaran-ngarani ngono. Ora apa-apa wong sing gelem ngarani. Ancen wong ngarani ku mau teko atine dheke, teko pikirane dheke. Lek pikirane dheke apik ya ngarani apik, omongane apik. Lek wong ngarani elek ancen pikirane elek, ancen omongane elek, ora usah dipikirno. Jenengan iku wong ya wis tau dadi wong apik, lah nyapa ta dadi wong elek. Nyanteti wong ngono kuwi lho dosa. Jo. Meneng lo ambimu menengo. Ora usah ngomongne dosa-dosa. Aku dosa ngono kuwi ora ngerti. Dosa nggone endi? Aku wis ora ngerti. Dadi wong apik ya percuma dianggep elek. Nambani wong sing lara-lara macem apa ae wis iso mari, tapi panggah dianggep elek. Ngono ki oknum merek apa aja ngono ki? Merek apa ngono ya? Ngeten lho, Mbah. Aku bingung lek ngomong ki. Ngeten lho, Mbah. Itu jenengan iku ora usah gocakan kuwi. Astagfirullah. Sabar, Mbah, sabar. Wong sabar enek batese, Jo. Sabar, tapi oknum ngono kuwi bodho elek bedhitete, Jo. Nggih. Piye to iki? Ngeten lho, Mbah. Aku tak omong sekedap nggih. Jenengan ancen sepuh, sampean sudah tua, lebih tua umurnya daripada saya. Saya memang masih muda. Anggaplah kula niku anake panjenengan kiambak. Saya itu anggaplah anaknya jenengan. Tapi saya ingin sedikit berbicara. Aku tak omong sik kalian jenengan. Ngomong. Ngeten lho, Mbah. Ketika jenengan berbuat baik, sampeyan apik mbek wong, mbek tangga, mbek dulur, mbek wong teko. Terus enek wong sing ngarani jenengan elek. Ya wong ngarani ya bene to. Lak kuwi ya urusane kono. Sing penting kan jenengan nglakoni apik urusane karo pangeran. Lelek sampean nglakoni apik terus enek sing ngarani elek, ya ancen wong kuwi sing ngarani elek. Sampeyan ndak perlu lara ati, ndak perlu sampean itu susah. Kowe ora usah nuturi aku, Jo. Kowe ora usah nuturi aku. Aku wis tuwa, wis kebek, wis pengalamanku wis teko sundul langit. Lek mbok tuturi ngono kuwi wis waleh. Ngerti kowe? Nggih, tapi walaupun jenengan kados pripun mawon, walaupun sampean bagaimanapun keadaannya, saya tetap sayang, saya tetap hormat, saya tetap takdim, saya tetap sayang ke jenengan. Karena apa? Karena sampean itu aslinya orang baik kok. Saya tahu aslinya jenengan itu orang baik. Sampean itu sekarang jahat seperti ini, nyantatin orang, nyakitin orang, karena sampean itu ngerasa kebaikan jenengan nggak dihargai. Makanya saya bilang sama jenengan, kebaikan itu harus atas dasar mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Golek ridhone pangeran. Lek golek senenge menungso, ancen menungso iki beda-beda. Enek sing senenge ngene, enek senenge ngono. Kuwi ujiane damel panjenengan. Stop, ora usah ngoceh, lambimu ora usah ngoceh sing rena-rena nuturi karo Mbah Sudira iki. Wis waleh mbok tuturi kaya ngono kuwi. Waleh kanjene Mbah Sudira. Dadi wong apik cek panggah wong bener. Kong piye neh? Mbah Sudira iki kong piye neh? Wis sadar, wis incap. Apa dhisik sing mbok kandhakne kae wis. Tapi oknum ngono kuwi dianggep kuwi mek pura-pura tok. Iki lho, Sudira latine jerone iki ora trima. Pegel lan pegel. Iki Sudira. Ngerti to? Nggih, kula ngertos. Kula ngertos pripun perasaan jenengan,
Pripun maneh jenengan kula ngertos, kula nggih ngerti lek masalah niku. Cuman ngeman-ngeman jenengan niku pun sepuh. Lah urip ning donya niku lak namung sedhela to, Mbah. Urip ning donya iki mung sedhela. Paribasan mung mampir ngombe. Aja sampai awake dhewe mu kapusan rasa. Rasane jenengan niku mboten sae, rasa jenengan niku tidak baik karena apa? Rasanya jenengan itu bukan rasa yang sejati. Rasa yang timbul karena sakit hati itu bukan rasa yang sejati. Rasa yang timbul dari sakit hati itu bukan dari hati. Bukan teko rasane sing sejati ning jenengan. Iku kecampuran rasane setan. Kok kaya dalang jo kowe jo. Ngomongnya aku kok kaya dalang jo kowe jo. Sudiro ki ora usah mbok tuturi sing rena-rena kaya ngono kuwi. Wis kebek, wis bek jerone jiwa ragane Sudiro iki, ha? Ngerti kowe? Aku anane kaya ngene kuwi. Hah? Ngerti ora? Kowe dhewe ngerti to? Iso to nilai, ha? Sudiro wis insaf. Sudiro wis dadi wong apik, tapi cek ora bener. Enek sing ngarani Sudiro kuwi wis dadi wong apik, cek nenong, cek nyantet. Bener ngono kuwi. Nilai nen. Ora bener. Mulane aja nuturi sing rena-rena karo Sudiro. Ora, aku ora omong rena-rena. Ancen kabeh wong nglakoni apik kuwi mesti ana cobaane. Mesti ana ujiane. Aja meneh kok dhewe nglakoni apik, wong awake dhewe nandur tanduran kuwi ya kudu sabar. Mesti ana sing jenengane rengit, enek sing jenengane apa kuwi mau? Apa kae walang apa sing bakal ganggu kan ngono kuwi. Awake dhewe lek nandur pari kuwi mulai ya mesti tukul suket to, Mbah. Hei. Lek ngomong piye to? Heh? Aku piye to lek ngomong. Ngeten lho, Mbah. Pikiranmu wis gonceng to, Jo. Heh? Aku mau Nandur pari kok tuku suket. Lha sing mbok pangan kuwi apa? Heh? Aja galak-galak to, Mbah. Aja guyah-guyu. Iya. Dipenerne, dilurusne lek ngomong. Iya ngono maksudku ki. Oleh nandur pari ki, Mbah. Nandur pari kok tuku suket. Karepmu iki piye? Kok ngaman maksud Mbah aku wedi yo malian. Arep rabi kok ruwet. Heh? Iku lah anu Mbah Ali itu aku. Ali. Heeh. Ali kuwi. Ali bocah ana ning pinggir dalan ngono. Pinggir dalan kono. Kuwi paribasan piye kuwi, Jo? Heeh. Heeh. Ruwet. Nandur pari tukule suket arep rabi ruwet. Nah, Ora itu. sida rabi. Sik kita. Oh, subuh. Kowe mangan, kowe gak duwe sego to, Mbah? Kok mangane kembang kowe ngono? Pangan aku ngene. Kayak mukake sawangan. Jumen mukake. Kowe tak sentolop, Mbah. Tak senteri sampean. Aku gak senterinmu. Delok mukake kok mbahe kok malih ngedeni kaya gendruwo to, Mbah. Kuwi lho, mari sampean gandeng ambek setan. Wingi-wingi sampean ganteng. Saiki malih tuwek. Malih mukake anu kaya wong leburan setan. Mengerikan. Yo, tenan to? Yo tenan to? Yo ta? Oh, keman kembang nih. Dek ngombemu apa ya, Mbah? Ora nek ngombene mangane kembang. Aduh, iki cah. Ayo critane. Iya ngeten lho, Mbah. Aku ki rene wis to intine ngene lho. Aku rene iki mergo tresno mbek jenengan. Mergo aku sayang mbek jenengan. Mergo kula niku ngeman jenengan. Aja sampe jenengan iku mau uripe kesara-sara. Mergo apa? Dosamu mesti gawe sara. Lah ya kuwi lho, Jo. Aja ngomongne dosa neh. Aja ngomongne sara. Aku gelem nyantet neh ngene iki mergo aku sara ora duwe duit. Iki mangan ora enek. Hah? Ngerti kowe? Ngerti? Guyu. Lah apa sak aku ya milu-milu nesu to, Mbah? Piye to?
Mampu kembang ya. Ngeten lho, Mbah. Aku tak baleni nih omonganku. Saya ulangi lagi. Orang kalau nanam padi itu pasti tumbuh suket. Suket itu apa sih? Rumput. Orang kalau nanam padi pasti tumbuh rumput. Mesti ora perlu ditandur, suketnya mesti milu tukul. Jadi kalau kita melakukan kebaikan pasti ada orang yang ndak suka, pasti ada yang dolimin kita. Lah ngono kuwi mau ki wis gak apa-apa, wis dianggap ae kuwi memang ya wis kodrate menungso nglakoni apik, enek sing gak seneng kuwi wis umum lumrah. Tapi ora kok dhewe nglakoni apik terus enek wong sing ngelokne terus dhewe gak gelem nglakoni apik. Kuwi bledru. Lek ngono kuwi mau critane. Mergo lek gak nglakoni apik ya ora bakal oleh kaapian ngono lho, Mbah. Apian kondi. Wis berbuat apik. Wis apik sak apik-apike ya cek kurang bener. Wong sing ngono kuwi oknum ngono kuwi. Kurang percaya karo aku wis dadi wong apik. Maju le, rene le. Delok sawangan Mbah le. Kok malih mengerikan ngono to? Dhisik gak kaya ngono lho. Saiki malih dadi dukun santet malih mukake tambah tuwek. Tambah ngeri lho. Nyawon nuwek-nuwekne aku, ha? Sing sabar to, Mbah. Jen nesu. Sabar nek batas ijo. Lah aku ndek salah apa mbek sampean kok sampean nesu mbek aku. Wong aku lho rene mengarep silaturahmi. Wong pengen jenengan iku tobat. Aja dadi dukun santet. Saiki ora usah nuturi aku kowe. Ora usah nuturi karo Sudira. Lah pripun panjenengan niku dikandani kok sampean niku tersesat. Aja sampai sampean niku mau terus tersesat ngoten lho, Mbah. Sing sadar. Aja mentang-mentang duwe ilmu santet terus sampean sak geleme dhewe nyantet. Stop ora usah ngomongne ilmu. Allahumma sholli ala. Ora usah ngomongne ilmu. Aja mentang-mentang sampean duwe ilmu, Mbah. Maksudmu? Aja mentang-mentang sampean duwe ilmu. Maksudmu piye? Sampeyan aja mentang-mentang duwe ilmu. Sampeyan kira aku wedi sampeyan duwe ilmu. Sampeyan kira aku wedi, Kowe kok wani malian karo Sudira, ha? Sampeyan ket mau wis tak ndeki, wis tak nasihati, tak gawe ngerti. Sampeyan iku kok panggah-panggah ae kaya saya paling kuat, paling sakti. Apa perlu tak tandangi? Antang karo Sudira. Sampeyan dikandani ra kena ya. Monggo kersa wis sampeyan. Tokno ilmumu sak barangmu. Sing mbok anggap sampeyan iku Yo, Pak Ijo. Kenek hasutane sapa kowe malih wani karo pakmu Sudira. Mboten, Mbah, mboten. Kula niki matur ngeten iki mergo kula niku tresno kalih panjenengan. Apun ngantos jangan sampai jenengan itu terus melakukan hal yang semacam itu. Saya melakukan itu karena saya itu sayang sama jenengan. Karena saya itu hormat sama jenengan. Biar sampean itu tobat. Saat sampean ndak tobat ya monggo. Allah. Astagfirullah. Allah Akbar. Aduh ya Allah. Enggak apa-apa. Allah. Kang. Allah Akbar. Kang. Allah Akbar. Kang. Allah Akbar. Astagfirullah, Kang. Allah Akbar la haula wala quwata. Sampeyan tega to, Mbah? Sampeyan kok tega? Sampeyan kan sampeyan wis tak kandhani to, lek sampeyan iku arep ngejak tarung aku. Lah arep ngotone santet karo aku. Astagfirullahaladzim. Mbah sampeyan nyantet aku aja nyantet bocah iki. Bocah iki ora ngerti apa-apa. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Allah. Allahumma salli wa sallim. Meleleh. Baik ancen cek klebenan setan kok. Mikir ngono iki. Kok sambalane. Sadar, Mbah, sadar, aja mentang-mentang duwe ilmu. Sadar, aja mentang-mentang duwe ilmu kon. Ya mlawan iki. Allahu Akbar lah. Allah Akbar lah. Sabar. Ngono mek ora. Sabar. Wani nglokone karo Sudira, ha? Allah.
Insyaallah, insyaallah. Insyaallah Mbah sadar Mbah. Hati-hati lah, dalane cuy. Pelan-pelan ya. Allah Akbar. Allah Akbar. Tutup deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.